Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa wagi 3 Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pitulung sejati. Para adi yuswa, ing gesanging brayat sae minangka tiyang sepuh lare kadang sanak tamtu wonten raos pitados ingkang kabangun amrih raketing pasederekan. Sami mitadosi kedadipun gadahi dening anggotaning brayat kadosta adi pitados dhateng Mbak Yu kangmasipun ingkang badhe ngayomi semah pitados dhateng garwa ingkang saged mranata artaning brayat. Raos pitados tumus diti awit kewajiban, nanging sadar bilih sedayanipun kedah njagi gesang bebrayatan. Menawi boten wonten raos pitados, tamtu badhe tumus perkawis kadosta sesambetan ingkang boten sae, raos cubriya lan boten gadahi ancas ingkang sami. Jabur 121 ayat gangsal. Pangeran Yuwa iku kang reksa kowe, Pangeran Yuwa iku pangayomanmu ana ing tengenmu. Ngemutaken kapitadosan kita dhateng Gusti. Gusti kagambaraken minangka ingkang mitulungi manungsa ing sadengah kawontenan. Lumantar pitulunganipun Gusti punika, manungsa badhe tetep jejeg ing gesangipun. Gusti punika pitulung ingkang boten kawatesan dening papan lan wekdal. Panjenenganipun pitulung sejati. Saben manungsa ingkang ngayom panjenenganipun badhe nampi pitulungan lan kanthi setya tuhu Gusti njagi kita. Panjenenganipun ingkang reksa kita wiwit saking lair dumugining seda. Para adi yuswa, menawi Gusti punika pitulung kita, mila kita kedah ngrumaosi diri minangka umat ingkang sampun nampi pitulungan. Milanipun kita kedah yakin tetep pitados dhateng Gusti ingkang mitulungi. Sami kados dene brayat, raos pitados boten setunggal arah nanging kalih arah. Milanipun saling mitadosi badhe ngiyataken sesambetan. Menawi Gusti sampun maringaken ayahan pitadosa, menawi panjenenganipun ugi badhe nyarengi kita, monggo sami pitados dhateng Gusti, amrih pitulungan lan pangreksanipun Gusti tansah kita raosaken. Kanthi mekaten kita badhe kasagetaken nindakaken timbalan kebak katentreman. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih paduka menika nyata-nyata sampun mitulungi kawula, malah setya tuhu paduka tansah paring pitulung. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah maringi kekiyatan berkah lan ugi paduka ingkang badhe ngreksa wonten ing satata gesangipun. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Welas Suroso, wilayah setunggal GKJ Magelang, ingkang sampun nampi operasi. Kawula pitados paduka badhe paring kekiyatan, malah keporo paduka ingkang badhe nganti paring pitulung. Matemah sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Widi Atmoko ing Bekasi, ingkang wedal samangke nembe nandhang gagal ginjal. Kawula pitados menawi paduka saged ginakaken menapa lan sinten kemawon amrih Bapak Widi Atmoko putranipun Bapak Timotius Slamet Hati ing Sidoarjo punika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Rahyuni wilayah kalih ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang melasi, paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring kekiyatan, malah kepara
bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken sedherek Eva, Bapak Santiko, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang, mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susni, lan Ibu Iksan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Astana Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan,
para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kasarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Lord.